Lah putramu Dewi Ataswati ana ngendi? Dinten menika kaboyong dhateng Raden Prabu Kusuma. Malah sesarengan kalian Bathari Sri dipun boyong wonten negari Ngamarta. Oh iya. Dadi yogamu digarwa Prabu Kusuma diboyong ning negara Ngamarta. Malah bebarengan karo Bathari Sri diboyong ning negara Ngamarta mengko. Iya piye, Den? Ah iya. Ya tak itu mengko ning negara Ngamarta. Ananging ndadekno sumuruk upamane wujudmu kaya ngono kowe medeni bocah Ngamarta. Engko nak perlu siden-siden malah do mlayu kabeh. Engko sidene ayu-ayu kok ora buta kaya ngono wedi. Lajeng kersanipun. Kowe tak ruwat dina iki. Kowe nek tak ruwat pitu mengko ning negara Ngamarta nusula karo ana wis diko dawuh. Gembong tanpa sirah. Iki tak ruwat kena senjata cakra. Ilang sipate gembong tanpa sirah. Iki kate ana nunggung sakmene gedene. Mapan ana ing kene. Dimas Sena. Wah, opo Kresna kakangku. Kowe ngedak orene ya. Iki ana nunggung sakmene gedene iki boyongan. Papano ana daleme Pak Kadus ing tambak Sena kene. Mengko bisa mahanani turah sandang kelawan pangan. Mergo kedurungan nunggung iki Sena yen pancen ngono ya tak. Lemar Kresna kakangku. Lah iki nunggungi. Nunggung sakmene gedene iki boyongan bopongen. Papano ana daleme Pak Kadus ing tambak Sela kene. Mengko bisa mahanani turah sandang kelawan pangan. Mergo kedurungan nunggung kang bakal kok bunjung papan ki ana daleme pangan ya pancen. Wah, wis tak junjung. Nunggung saiki sedulur ana ing daleme Pak Kadus tambak Sela kene. Yo. Dimen mahanane murah sandang kawan. Yo. Ing mengko di desa tambak Sela bakal subur makmur. Murah sandang kelawan pangan gampang anggone golek pangupodya. Iya Dimas. Ananging ndadekno sumuruk. Sakwise Bathari Sri kaboyong ana negara Ngamarta. Iki ana ratu sing ora nrimakake. Yen ora Dimas Werkudara sing ngrampungi ora garep tak jangka. Aku jagat Dewa Batara. Aku krungu tembang rawat-rawat bakul sinambyur. Yen Bathari Sri saiki boyong ana negara Ngamarta. Gagal wigar bakal wikarwan boyong Bathari. Yo ora trimo jarah raya ana negara Ngamarta.